Aku kan ngapa? Ya onti. Wis lak biyen wis jaman biyen wis ya. Jaman purba. Hei sik kelingan. Eh dikapake wae kowe. Ah, lanjut wae. Mboten dioper. Ya dioper Pak Jarwo sinden kok rebyek. Lah niki do pengen lho, Via pengen, Yanti pengen, Anggi pengen. Aku ki gor wedi nek dimusuh lho. Ya bener. Lah tak apa mau pengen to, kok ora aku wae ngono to mau. Kan mau ngacung kok. Yes, lole, tak duduk padat. Saya dalu haras abyor sorot lintang kanggo meda tetesonya matya ratri lumreng kandaning pos beto gandeng mujane ro sa Semaran ning madu bronto manungsung cari ning kembang oh ilir-ilir tanture Oh,
Jroning ora dredreng wonten ingkang kacarita. Amung sang Hyang Pratangga Batu Jedul saking Brang Wetan kalingan Mega sarta gunung-gunung. Para ingkang bisa murbawani jagat raya dupi tatah sing kamanten dewasane no. Wau kawusus sawanjine wis kancik goro-goro. Sukramangkara. Tete kan apa sumawra cita angkara rekata buta maisa respati mintu Ekatwi Tricatur Ponco Satsapto Asto Asto Novodoso Oh,
jahitan gue nak nyekel lampu belincang lo. Abang biru saya dipanjer ya ampun. Wong kok unik. Ayo. Alhamdulillah ya tuh. Ayo. Lho lalere do kobong renget-renget. Hei matur sembah nuwun sak derengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hei ora nyangka bungah kang tanpa upama ya reng. Ayo. Ning atase ming sak awake dhewe wae. Kok ditimbali ya ning kene ya ning makam Kanjeng Sunan Pandanaran kene. Ngendikane sing dadi dawuhe para warga masyarakat oning laladan kalurahan Pasiban kene ya ring. Heeh. Bengi iki ana ing acara dalam rangka ya kuwi sadranan utawa haul agung ya Tru. Ha iya. Heeh. Matur sembah nuwun sanget sampun kaleksanan dalu punika. Kala wingi nalikanipun malam Senin. Malam Selasa apa malam Senin? Ambu. Pokoke wonten mriki menika wonten majelis selawat. Ya. Ya wis pokoke nalikane awake dhewe nyusul Mas Galuh. Lah ya kae aku ya nganggo wayange ya wayange iki kok kae. Ha iya. Sangka arep golek Petruk Pendhita, akhire mung nemu Petruk Kudung Taplak. Iya, iki bengi iki ya melu mangayu bagya ya Truk. Lah iya, iki mau lagi wae para peziarah padha munggah kono sowan ning dhuwur makam dhuwur kono. Lah iya. Nah aku mau wis mau sore kok, Ren. Sadurunge wayangan mau nggih, sadurunge do munggah panggung mau nggih. Aku munggah sik ngujek. Karo sapa? Karo Bagong. Wah, ora cacah aku iki. Ayo nyatane ya piye wong wektune ya rada grimis kae wae iki nek ora ndang las. Aku randang sowan munggah selak udane deres. Ya ndelalae tekan sepril diparingi terang. Alhamdulillah Truk. Ha iya. Ya arep mau sore ro diparingi udan deres ning alhamdulillah saiki diparingi terang berkah barokah. Ah, udan mono ki minangka barokah Gusti. Lah iya. Mergane menungso iki saiki iki dinaiki udan njaluk terang, dinaiki terang njaluk udan. Lah iya ceng aneh-aneh nek menungso iki lha iya. Ngewuhke tenan. Lho jaman saiki iki menungso iki mulya sithik ndase atos. Apa-apa arep dituku, apa-apa arep genteni. Ketemu kancane rekane arep njajake. Wis. Nguncali rokok ning mbasan tekan apese, tekan dinane dheweke kere. Rokok wis direwangi njaluk-njaluk. Ha iya. Bener, nak lagi susah hatine kowe le salat sujud nganti dinet-net duk Gusti nyuwun ngapura dleweran luwe sok gemes aku karo menungso ya arep aku dhewe kaya ngono ngono lho maksud iki lah iya to lah iya bener kaya ngono aku dene kita ki belajar dari keadaan reng ha iya. Enggak, aku tut manggung. Apa kok cukup-cukup tut manggung ora? Iki senengane ora. Ayo, iki minangkani pamundutan kok, Reng. Ayo, alon-alon diwaca. Dari Reni ratune glowing sak Kabupaten Klaten. Entah kaya ngapa wonge ya, Reng. Ayo. Paling ya kimplah-kimplah wonge. Hus. Tim bola voli WKKS Klaten nyuwun kutut manggung. Siap. Ya. Heeh. Ki pinangkani? Ya. Ki mau jenang kula ya ana sing ngersake reng. Ha iya. Seko Mas vokalise Sleng. Oh iya. Diaturi munggah kok nyanyi terlalu manis. Nyanyi virus kene. Pernah berpikir untuk pergi tinggalkan semua usai sampai di sini ya
Sri Uneng Mustika Tuban. Ora ngapur to, kok lega aku. Heeh. Lamatos katon tejane. Aneng ya. Enggak, Mbak. Niken kutut manggung, Mbak Niken. Ben iki Mbak Niken arep tak obrok. Ayo. Mayae mong. Ayo dirol. Seko-seko Mbak Anggi, terus kono Mbak Niken. Dia. Mengke amplope bocah siji loro. Cah papat niki mboten sah dicaske nggih Pak Kar, mengke amplope Pak Kar. Kok Pak Kar takon langsung bali wae kok ora sah datang ning transit. Ora. Wengi-wengi wae. Wo liar lambene. Digilir ngoten lho. Wah. Piye goleke kanca wong 5 apa piye? Ben gonta ganti ngoten lho. Asta binula. Wengi-wengi. Enggak. Wangi, wangi, ya layak mas kutuk manggung, ya lo. Penjarane pepundanku Pak Kangko ki mersani stripit. Oh iya. Ngaturke panuwun. Awis salam sehat, salam sembah sungkem kula Pak Kangko. Iya. Ayo Pak, lanjut Pak. Mboten dioper. Ya dioper Pak Jan wis sinden kok reblek. Lah niki do pengen lho, Lovia pengen, Yanti pengen, Anggi pengen. Aku ki gor wedi nek dimusuh ngono. Ya bener. Lah ta aku mau pengen to, kok ora aku wae ngono to mau. Kan mau ngacung kok. Dan njaluk dijemput jam 3 pagi to. Ayo to. Sapa? Seng sindan nganggo stoking kowe ayo. Kaos kaki pramuka. Sepatu bot. Sabar lo galo. Aja marahi guyu to. Sangka ndak kaya ditanggapke ora. Saweneng kok kuwi nek aku. Na na. Eh sik to. Iki sida kon genteni ora. Yo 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 yo. Kok sik nglegani utak jedeli kaos kaki tenan. Kayak duku yang ngerges Menom Ben Menom Ben Na Na Mana
Oper. Kat mau ki wis gur. Aku kon ngopo? Ya onti. Kuwi lak biyen wis jaman biyen kuwi ya. Jaman purba. Hei sik kelingan. Dikapake wae kowe. Dirembuk. Iya. Kayak ya pas kayak anu kok kayak anu sekandra. Iya. Pakan. Sudah. Bener wae iki kudune iki puji-pujian ning masjid wae kok ndak. Lah iya, nang ndut mang. Adroh. Sunan Gresik mangana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Raden Rahmat. Sunanmu gek kari-kari tenteke Sunan Muri Raden Umar. Umar bin Khattab. Ngawur ora. Kokal. Ayo, munggah. Kok sik lewianan mengko meneh Mbak Yoga kuwi. Oh ya wis. Catetan kasbon ya iki ya. Sasi sesuk ki semene. Iya. Kepean iki. Heeh. Wah. Ora duwe nek iki. Ngerti po. Heeh, lha ron Mas Moko e. Gede Mas Moko. Kira napem. Gede citane gula ya. Wis mah ngrembug apa ya? Gula Jawa. Sate. Yeah.
Dong karo dong suruh ayo kanca padang uyu iya sor ya nembang apa neh le iki jam 3 kurang 6 menit ya jam 3 pas ade kudu sowan Kiai Semir oh iya gimana pamundutan request lagu Jenang Gula. Jenang Gula. Ya. Jenang Gula kuwi sing kepiye? Ayo kae Jenang Gula. Nah, ya. Oh ya, ya. Ya dieling-eling. Ben Petro. Nang susah sapa sing Slendro yo. Ya. Nyo. Sak tembang nek yo. Ya. Anu aku njaluk catetane apa langgam ali-ali. Seneng aku ya kowe. Ya. Ayo. Gak ora lo kesuwen kowe iki. Ngagemo ali-aliku amri ojo lali marang aku ayo terus lho Pak Oh
Musim ya. Itu mundutan gubuk kasmoro reng. Oh iya. Mbak sapa ki Mbak Yanti? Kan jumeneng, heeh. Eh Mbak Via wae ding. Ya. Ben kaos kakine iki ra lecek. Ayo ngadeg yuk. Apa njaluk disepati anu ana tangis kula. Apa kuwi? Ana langit. Iya, ki mau pamundutan gubuk asmara Mbak Pia. Iya. Iya. Di anu seragen ki langsung bae. Ya. Siap. Pak gubuk asmara medleke ning anu sing slendro ki sing anu apa liyane? Hah? Liyane podang kuning kok sing tak maksudke. Anu wae ya wis pokoke kowe. Ya. Karepmu engko pokoke medle apa ngono liyane kuwi. Ayo, Mas Gimpul, ayo Pul. Oh,
nyang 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 iya busar wia ya ya ayo nek yo apa sing urung diaturke apa sing durung diaturke ana ninggal katresnane wis to iya iya reti aku ki nek wis ki ngono ae disengake lho pancen ya awak lali janjine yo ya urung apa wis lali janjine apa wis lali janjine mah? Hah? Ya kan engko kabel endi? Iya. Lali janjine ya reng ya. Ya. Apa mau wis ta? Urung kowe iki aja ngecenge ya ta diomongi urung iki ya Allah. Mbak Yanti ya yo. Ya. Pengen nembang dek. Ya. Ngadek kok apa kan handstand apa jenenge lali janjine medreke taman juruk ya manut ayo Mas Kimbol wah asal oleh Yeah.
Tenan ora tak nehke bayarane lho doan. Ya ora sah dinehke engko nek aku dhewe wae. Tak kompak kok. Hae. Mbahsan ora dikon muni. Telat. Jan-jan nek kowe nek. Oh,
aja sing. Ayo. Sampun. Kudu sing sigrak. Ya. Ki mau dawuh saka Pak Kepala Desa iki rampunge jam 4. Ya. Samangka saiki wis jam 3 punjul 19. Ya. Kena ragake sowan Bapak kok ndak wektune telat. Kok ndak ora prayoga ya reng ya. Ayo di anu. Nggih ngapunten kata kekirangane nggenipun gojekan menghibur pada malam hari ini matur sembah nuwun sanget. Pokoke berkah barokah mugi-mugi tansah pinayungan dening Gusti karo jagat. Ya ayo reng ah. Tunjung pang terate